Jajal di zoom cocok di zoom tak zoom ki nah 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 iso rak nah toko tok pun Mas Rachel delok to Mas Rachel terus dari to lha kuwi lho to oh yo no Jajal kelih dalane ketok kak ya dalane ra ono lho iki ngawi-ngawi wi iki ngawi-ngawi wi cocok te mampu yo mung ngene iki lebih kebur cekbur cekbur ki lha niki mau dia kak ke iki lho niki tempat gini balik wi ora sadir kamu lawani oh sun aku mau iki api iki balik wi balik terus pridha pridha aku jawet iki kamerane ganti ada saus di des kowe cek li wi ora santai wi cedek sangar ya kita nanam pun lagi ah balik ya cuci ya cuci dani des terus Belah, Jajal, di